jaga wong orang ngaduk ora dogan. Yen jaga wong orang ngaduk ora dogan. Nek orang ngaduk ora sampe lok gawe. Orang ngaduk kok gawe. Lesu wae manut wong kuwi. Tanggung jawabnya rana rusak gelem tapi dandannya lah tanggung jawabnya nol. Ini caranya munggah gini munggah terus maju tekan pol kono terus mundur tekan omah mari wae turu jauh ora ana sing rekam loh. Ki minggir para tukang cilik-cilik iki. Ada bang HP rusak nanti tuku rusak ngopeni ngeragati malah juga ngonten wongnya bodoh juara cerdas ya angel. Panganannya bohong, panganannya uang haram malah ya. Karena bekasnya gremes malah yang kocok. Kan orang ketok. Terakhir udah dia mengrepot uang tiap hari. Betul. Guys, itu guys. Ya penanti toh. Ita itu. Kadang bintan di suwe-suwe kok malah orangnya gak bisa melaku. Orang gak ada ngontan kalau bertanya.
tandane kiamat kurang rong dino. Selarusan apene. Ya nuruti sesok. Alah kiamat kurang rong dino ya sesok. Oke, des. Ya lho. Tandane. Nek sukses melong ngrasakno hasilé ya ta kemadeh kok kon berjuang ra gelem tapi ora hasilé pengen menguasai kok apa tapi kon batas ini lagi berjuang rekam video piye carane jenenge duwe anak ora sampean anak SMA ora kon montan golek video angel ram tapi nek sujud duit iki lho kok walah nang gegem koyo ora kamera apa ya enak lur tangga nemen kuwi wis dadi duit iki lho nek gegem koe ram. Aku lah ya banget. Terima tanggit tok. Kaya kolo nek. Senenge wong ora duwe juga. Wong ora duwe tanggung jawab. Ya masa bodoh. Apa ini gede wong dimanfaatno wong rata-rata wong elek-elek wong kuwi ngejak kancane sing ora ngerti dijak duduk ngalor duduk ngidul tapi jenenge pelaku sejarah ya pelaku sejarah itu dibilang ya udah dikuasai namanya apa maju sedih. Oke guys, tak dasar guys, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.